قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وعليك إذا نذرت. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan natapana sira idza nazarta nalikane nazar sira lillahi krana Allah ta'ala. Nazron kelawan nazar min sholatin saking sholat utawi nazron dengan maknani ing di mana mandur begitu betul. Jadi nazron ing perkara sing dinazari. Min sholatin nyatane sholat au shadaqatin atau shadaqah au ghairi dzalik atau liyane sholatin lan shadaqah minal qurubati saking piro-piro ibadah sing digawe peparek menyang Allah. Wa alaika natapono siro bil mubadarati. Jadi balik diberiku wa alaika bil mubadarati ing cepet-cepetan bil wafai kelawan nuhoni bihi kelawan nazar. Maksudipun nazar niku cara asline iltizam qurbatin la talzamu alaih. Jadi nyanggupi ting suatu ibadah sing asline boten wajib. Lah nek asline wajib ora usah dinadari wis wajib. Jadi nek ana wong aku nazar salat 5 waktu jenenge boten anggar. Wong sholat 5 waktu ini memang wajib. Kalau kita melihat takrif dari nazar wonten tembung qurba, berarti nak iltizam ting kemaksiatan ini bukan nazar. La nazro fi maksiatin, kalau nazar tidak maksiat. Karena gak kene tipun Tuhan ini boten kene. Ana wong nazar mun anti anak 5 lanang kabeh syukuran nazar nyebleh anak sitok. Ngeten iki boten larang. Lain kali wektu zaman bocah jahiliyah. Pernah nazar lho nggih bae Kanjeng Nabi Abdul Muthalib nazar terus diundine kok nampi nazar salah sijine putrane kok delalah iki cara tepak undiane kenging abai kate Nabi terus ngoten. Akhirnya piti sebelah ya opo terus dipun tebusi kalian puntoni. Mulane teks tunggalipun riwayat dipun sebutaken anak nudzabihaini. Anak nudzabihaini. Aku iki anake wong loro sing piti sebelah tapi boten situ. Yaitu abai dhewe sing setunggal Nabi Ismail alaihi salam anak dzabihain. Jadi nazar ting bab kemaksiatan gak kena justru dituhani. Wonten dia nazar kok anakku waras tak tanggap no karaoke begitu. Berasa. Iki jenenge nazar masih. Nazar amrin mubah ulama tasihih. Yakni au wajib al-wafa'u bihi kama mukhayyar baina al-wafa'i bihi wa baina al-kafarah. Nazar di amrin makruh cara qaul dhaif juga begitu. Jadi tapi wonten sing jarono boten dadi. Pokoke nak delok takrif memang kedah kurban. Kurban niku berarti maknane ibadatin yutaqarrabu biha. Tapi ala kulli halin dalam permasalahan yang kula sampaikan sedaya boten lepas saking khilaf. Jadi intinya nak jenengan nazar, boh nazar niki nazar lajat, boh nazar tabarrur niki sing apik enggal jenengan laksanakaken nazari. Jenengan nazar lampahi ibadah atau kurbah bon langsung mawon cepet-cepetan ngelampahi perkawis kayak ngeten iki, yakni perkara sing manzur atau ibadah sing dadi tanggungan iki ambake atau utang taat
niku semestine sedaya sami sing apik cepet-cepetan. Misalnya kayak begini masuk kula. Jenengan ada utang sholat tapi biuzrin maksud kula, biuzrin. Jadi ninggal sholat tapi sebab uzur niku sing apik tinggal dipun qadai. Wong wedok pas Ramadan haid niki jenenge biuzrin boten poso. Nanti sing apik tinggal dipun qadai. Saat ini kiapa yang meninggal, saat ini niki kersane pun beres sedaya. Dan nazar juga begitu, aslinya buatan wajib, tapi terus kerana dinazari jadi ini wajib. Mulanya tinggal-tinggalan bil mubadarah bil wafati. Niki sing disebut syekh. Contoh-contoh memiliki sholatin sodakotin sedaya niki rubi to'at, rubi kurbah kabeh. Lah nazar niku waktu sing modele ditaklek buat tersebut. Sing ditaklek misalnya kayak gitu. Nah anakku waras atau nah aku waras. Falillahi alayya an usalliya misalnya. Niki jenenge nazar sing muallaq. Jadi kau nak bener waras kudu dilakoni. Ono nazar boten usah ditaklek. Jadi langsung aku nazar begini, no, jadi macam nazar aku kata. Tapi ala kulli halin yang paling apik dan tinggal dipun laksanakan. Sebetulnya pun tinggi hadis ini pun dipun sebutakan kanjeng Nabi anna nabiyya naha anin nadri. Kanjeng Nabi ini pun nyegah nazar. Mereka asalnya apa? Wa inna ma yustakhraju bihi minal bakhil. Mereka ini nazar ini biasanya ditokno karo wong sing medhit-medhit. Lah yo kabeh sedekah kok leren nunggu nak anakku waras. Ya sedekah bismillah. Niat sholat bismillah. Kok leren kok iki anak waras aku nazar aku sholat 20 rakaat yo niki. Ngeten iki kan berarti kabeh kesane ya apa ngoten. Nyaratno Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan kanjeng Nabi nglarangno kok nazar timbul marang jenengan tinggal. Tapi nahi temriki boten nahi tahrim nahi tanzih. Buktinya apa? Pinten-pinten ayat dipun sebutaken al-madah ngelun tegene tiang-tiang sing nuhoni teng nadari. Masalah niki sejatosipun ana masalah yang kaitan sing sering diomong-omong kali tiang-tiang Wahabi sing mentang-mentang tinggi jenengan. Wong kita ini kan sering nadar, kadang nadar ting kuburan. Nah, niki sing tetap. Jadi pola aku waras, apa bisa Habib Soleh, apa mandi kata niku. Nah masalah sing hubungan kali bangsa kubur iki jenengan kudu siap wis pokoke. Dianggap wong. Jadi mulane kita kudu saged njogo sing hati-hati zaman mulai ngeten. Ya apa carane dakwah kita niki dadekno wong nrimo lan siapapun boten melayu begitu. Masalah kiambe orang paham nanti dari sedikit-sedikit kita kasih paham. Penting kita niki ngejake apik lan alus. Misalnya kiambe mereka lagi keras ngoten. Nah kita ketahuan kiambe pas ziarah ngambungi patok bireng kan iso melayu ya Pak. Ya kita ziarah biasa. Kita betul ngomong ini muttafaq alaih haram ngambungi patok. Tapi Imam Nawawi kiampa kan sadar itu beda. Imam Nawawi kiampa. Tapi Imam Ibnu Abi Syaikh al-Yamani dahulu betul apa betul khilaf. Tapi nak mereka kan langsung betul istilah khilaf itu tidak ada. Jadi langsung kita sopo ngerti mereka sadar. Kau sedikit. Jadi manhaj dakwah itu memang sulit, itu sulit. Mereka ini dakwah yang paling mengenai itu ketika sing didakwahi betul tersinggung begitu. Nah mereka mau pakai keras kayak nonton jenengan tak bisa luar jadi guys. Malah nih kayak dakwah sini Sunan Kudus kayak sonak sapi ini bukan haram. Tapi orang Islam itu niku disadari ojo nyembelih sapi ben mriku rada piye ngoten akhir masyaallah. Musuhe niki terus gelem masuk Islam gelem niki. Kita niki mboten badhe ngaramno perkara sing halal mboten, cuman kadang ningali ngeten pertimbangan ya apa carane mriko ben purun. Sapa ngerti Allah taala buka atine begitu. Kados ngeten misale kabeh Nabi ku ada rencana damu badhe buka Ka'bah atau nambahi Ka'bah.
Tapi kan Nabi boten kersa. Mereka kenapa alasannya tek Sayyidah Aisyah? Kaum itu lagi haditsu ahdin bil kufri. Jadi nanti kalau kita bangun kita roba, sesok kaget nama melayu gape. Loh, yang nanti itu berarti kan jadinya juga dan keadaannya wong sing dipun dakwai saja. Insyaallah contohnya kata boten setengah kali al-muhim jenengan menawi nazar nak iso cepet-cepet enggal dipun laksanakan. Wala tata'awwad lan ojo biasa no sira al-iktharu ing ngekeh no minan nadri saking nazar. Gak usah biasa no ngekeh no saking nazar. Mereka apa? Fa inna syaitana mongko satuhune syaitan iku rubbama aghraka terkadang gegere syaitan ing sira musitno syaitan ing sira bidari kelawan mengkono al-iksar minan nadri liuqi'aka supaya nibaaken syaitan ing sira fil ikhlali ing dalam nyacat. Jadi ojo sering nazar, ojo ngatak-ngatak nazar. Mergane syaitan iki kadang-kadang si buju-buju jenengan ngengken ngatak-ngatak nazar. Sebabnya nak uang niku sekadar nazar, kadang ora iso nglaksanakno. Iki jenenge ikhlas. Jadi mulane sing apik nang justru gak usah nazar. Cuman kula nanti semerap keterangan mekaten. Ketika jenengan badhe masuk ke masjid terus niki sing apik nazar kriyen kok tahiyatul masjid. Ben ganjarane kaya ganjarane wajib ben lebih gede wonten sing ana kaya ngoten. Jadi tujuane engko nak ikut dinadari terus dilakoni itu kan ganjarane luwih gede mergane dadi wajib. Wajib kali sunat niki ganjarane gede wajib. Itu cara ngendikane sebagian ulama wallahu taala alam. Jadi mungkin itu ditahmil ketika mau yakin jelas badhe nglampahi. Kalau sing kaya ngeten iki mungkin sifatnya sing tesih ihtimal kok iso nglakoni atau boten saged nglakoni. Tapi ini hadis yang kula sampaikan memang Kanjeng Nabi juga nyegah sange nazar. Maksudnya ya mungkin kalau watos dan lagi nisbati nazar kok nazar sedekah itu kaya ya opo ngoten ki kok nek sedekah ya kok leren janji teng Allah nek wis gelem waras ngoten putrane lah ngoten. Wa idza halafta lan nalikane nawa iku jenenge sumpah sira ala fi'li syai'in ing atase nglakoni wong apa suci-suci ing atase nglakoni suci-suci. Wa idza halafta ala fi'li syai'in thumma ra'aita monggo kari-kari ningali sira al khaira ing kebagusan fi tarkihi ing dalem ninggal iku syai' au ala tarki syai'in atau ing atase ninggal suci-suci. Sumaro aita mongko kari-kari ningali sira al khaira ing kebagusan fi fi'lihi ing dalem nglakoni iku syai'. Fakaffir mongko bayar kafar sira an yaminika saking sumpah sira. Wakti lan becik nekana sapa sira. Alladzi ing perkara wa kang utawi ladzi iku khairun iku bagus atau sing bagus. Jadi sumpah niku saged sah nak ngangge asmane Allah atau sifat-sifatnya sinten Gusti Allah Ta'ala niku baru sah. Misalnya wallahi warrahmani begitu. Lah tentu nih ketika tiang niki sumpah ngangge asmane Allah atau sifatnya Allah itu mesti kudu ta'adzim tinggine asma lan ting Allah Ta'ala. Jadi ojo digawe dolanan. Mulane nak sekirane sumpah iku ora bener niku ojo dilakoni. Hatta bener lah niki nak saged boten usah. Kados ceritane Al-Imam Syafi'i rahimahullah taala. Panjenenganipun Al-Imam Syafi'i niki boten kersa sumpah walaupun panjenengane pirsa nak niki bener. Tetep kersa sumpah. Niki Imam Syafi'i.
kuatos. Makin ya opo kali asmane Allah. Wa la taj'alullaha urdatan li aymanikum. Jadi jogo kaya ngoten. Naam, secara hukum kalau memang bener boten koro untuk takkit tingene kalam utawi litune boten napa-napa sumpah. Kados Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sering sumpah. Artosipun boten wonten tiyang sing ngengken sumpah, tapi karena masalah sing badhe didhawuhna niki penting, Kanjeng Nabi sumpah kaliyan. Walladzi la ilaha ghairu. Kadang-kadang walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Walladzi la ilaha ghairu niki sumpah. Inna ahadakum la ya'malu amala ahlil jannah. Niku kanjeng Nabi nyampe no masalah niki karena niki penting kaitan kali su'il khatimah dan husnul khatimah panjenenganipun sumpah kali. Kanjeng Nabi sumpah meneh ta'ahadu hadzal Qur'an walladzi nafsu Muhammadin biyadihi lahu asyaddu tafallutan minal ibili fi uquliha. Au kama qala. Quran itu terus teliti terus aja sampai ditinggal. Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi, sumpah demi zat sing nyawane Muhammad niku biyadihi. Quran itu lebih nemen uculane daripada unta sing dicancang. Unta niki kan kakean pola kadang ucul melayu hewan, tapi Quran luwih kesit. Dengan tinggal 1 bulan gak dimurajaah kok bingung meneh. Mulane kudu murajaah terus. Ta'ahadu hadzal Qur'an walladzi nafsu Muhammadin biyadihi. Sumpah meneh walladzi la ilaha ghairuh la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Terus yang kakak hadis-hadis yang ngene apa sumpah boten cuma sepindah kali. Ini berarti nuduhaken kalau sumpah ibtidaan artinya nggak ada yang minta sumpah diri. Karena ini masalah penting buat nopo-nopo. Nah kata Imam Syafi'i itu mungkin kuatos dan panjangnya merendah, kuatos kayak sumber mati. Nah kan Nabi kan jelas sih ini buat kerso nopo sumpah. Lalu siapa nopo nak kan gitu ngeten iki sing apik juga mawon kuatos buat sakit bermati kecuali wis kepepet. Wonten dakwah bidakwaan misalnya mestine jenengan kadang barang misalnya diakudi yang ini wakku. Nah, mestine muddai harus punya bayinah. Al bayinatu alal muddai wal yamin alaman angkaro. Terus akhirnya muddai betul kada saksi. Terpaksa dikembalikan tempat jenengan muddai alaih. Ini terpaksa timbang barang hilang. Sumpah lo lama dan ini wal yamin alaman karena sebabnya nak mudda alaih boten kurang sumpah nanti sumpah dikembalikan te muddai kok barangnya dijipuk lha payah niki. Lah nek kaya wonten niku kan berarti wis krana hajat ngoten begitu. Lampun saniki wong jenenge wong kadang-kadang sumpah pas ngamuk pas sampai-sampai akhirnya sumpah boten badhe nglakoni sesuatu padahal niki jane sae. Cara sing anu dilakoni sae. Apa namanya kok astagfirullah. Dene sumpah badhe nglakoni sesuatu, tapi sing apik jane dipun tinggal atau wanita boten badhe nglakoni sesuatu, padahal cara anu sing apik dilakoni. Nah, kaya ngoten iku terjadi. Sing apik supaya diterjang mawon. Diterjang mawon kira-kira bayar kafarah lan nglakoni perkara sing sari. Misalnya kaya ngeten kados ceritane Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Panjenenganipun gadah tamu niki pun dugi daleme mun panggih kali putrane dilalah tamu niki boten ndang purun dahar wis diaturi nunggu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sewektu lagi niku terus masyhur kali kanjeng Nabi kanjeng Sayyidina Abu Bakar rawuh pirsa nak tamune dereng diaturi dahar ngamuk sumpah sekape melu bareng mangan apa iki ngamuk. Tapi terus akhirnya eling nak wong sumpah ninggal sesuatu tapi sing apik kok dilakoni diterjang mawon. Akhirnya diterjang nyarengi lah begitu. Lho kaya ngeten iki berarti sumpah ala tarki syai'in
sing mestine fi'luhu lakum sae. Kadang-kadang sumpah nglakoni sesuatu sing boten arti sing apik ditinggal mawon. Nek terus ditinggal mawon kok bayar kafarah. Wis saged ngeten umpamane. Ana wong lagi ora cocok lagi patut karo dulure. Sumpah wallah ora bakal omah. Wah. Ngeten iki boten saking sing terjang mawon sumpahe. Ziarah itu balik meneh margane sing sae dilakoni gak usah tinggal. Iki jenenge waqtil ladzi wa khair. Bayar kafaratul yamin pun dipun terangkan teng kitab-kitab it'am asyarati masakin au kiswatuhum atau itku raqabah. Ayo pilih pertama kan pilih. Salah siji perkara iku merdekakan budak monggo ngwai mangan tiang sedoso atau ngwai penganggo. Ngwai mangan te mriki amun salah paham. Tembung it'am niku maknane pun mentah lho ya. Jadi it'am tinggi bab kafarah lan lindun ini isih rupa mentah. Yaitu rupa kod, misalnya beras ngoten. Nah, niki asyarati masakin. Ora kok mangan wis mateng niku. Kiswah penganggo. Jadi kan kena pilih salah siji perkara telu niki. Nak perkara telu niki jenengan pun boten mampu sedaya baru jenengan pindah poso 3 dinten. Jadi poso 3 dinten iki ora termasuk perkara sing jenengan dikengken milih, boten. Jadi milih antarane pun perkara 3 gak mampu baru pindah napa? Poso. Niku kafaratul yamin. Mereka kafarah teng kitab-kitab fikih niku benten-benten ningali kafarah napa? Kafaratul jima' fi syahr Ramadan berat. Oh, Masya Allah, wonten tiyang ngawur Ramadan ngumpuli bojone sengaja wis. Oh, niki itku raqabatin mboten mampu napa poso syahre mutatabi'in romulan poso deleng gak kena disela-selani ora subut. Lah karo wong mikire wong sakulane ra kuat kok basa romulan syahre mutatabi'in boten kiat kok diganti kali per 1 hari diganti 1 lah kaya ngoten niku. Subhanallah. Kafaratul zihar dadi lain-lain sedaya. Mulane wonten crita niku. Kuwi nak boten salah zamane Imam Yahya bin Yahya Al-Laitsi. Rawi kitab Muwatta. Muridnya Imam Malik rahimahullahu taala. Wonten raja pas bulan Ramadan ngumpuli bojone. Akhiripun ulama-ulama dikumpulaken ditakoki kewajibane apa. Jadi kan urut merdekakan apa? Bodak. Tapi ketuane ulama niki jawab mboten merdekakan bodak, kenging poso. Ulama itu bagi dawuh apa ora enak. Mungkin muridnya atau mungkin yang apa ngaji tiap kata. Barang kental kok boten dihukumi merdekakan bodak. Iki nak tak hukumi merdekakan bodak, wong raja bodake akeh gak kroso. Sesuk yo meneh. Nak poso romulan kapok dia iki to Ramadan. Niku jawaban ngoten Allah taala. Cerita masyhur ya di situ akan teng hasyiah yang dijawab lan itu. Qala wahzar lan wadiyasira. Antahlifa ingin to sumpah sapa sira. Jadi halafa yahlifu. Kalau rejab haditha yahnathu wali'an. Halafaz zaman layatiyanna bimislihi hadisat yaminuka ya zamanu fakaffiri. Nah ini kan halafaz zaman sumpah zaman bakal nakana wong sing kaya dipuji kaya syair niki. Jadi si syair hadisat yaminu rejak sumpah wis. Hadisat yaminuka ya zamanu fakaffiri. Kau nak wong kaya iki wis kabundut wis kana ketini. Lho kaya mate maksud iki kalau penting itu kali pun dia. Maksud kula tinggi pengucap syair ini watan halafa kali haditha. Jadi satunya bacanya halafa yahlifu. Halafa zamanu la yatiyanna bimislihi. Hadisat yaminu bukan hanasat tapi hadisat yaminuka. Kalau hadisat yahnasu, halafa yahlifu. Qala wahzar an tahlifa ing yen to sumpah sira.
au tashhada utawa nyakseni sira ala muqtadadh-dhanni ing atase patrapane penyono. Wa in kana sanajan ana apa muqtadadh atau dzan iku ghaliban iku mungal kaprai fadlan kelawan apa meneh anil wahmi saking nyipta wasyakilan mama. Dadi ngeten ya. Wonten perkawis tiga sering dipun jelasaken kalian para ulama perbedaane khususipun di kitab-kitab usulul fiqh yaitu dzan, syak, waham. Nalikane jenengan ragu atau masih taradud ting setunggalipun perkawis, itu torf yang rojeh sing sampean mantepi itu namanya dzan. Sing torf sing sampean boten mantepi jenenge waham, ketika imbang jenenge syak. Misalnya jenengan semerap mendung, akhirnya timbul keraguan, udan apa enggak? Kok podo mantepe sampean udan kali boten niki berarti namanya pun syak. Jadi mustawi torofen. Ketika jenengan mantep udan, gandul mendung sama gede ini 75% udan. Iki jenenge berarti beton. Sing 25% ini enggak udan iku jenenge waham. Lah sing kata sing syak kalih dzan. Ting kitab-kitab fikih itu biasanya hukumnya sami. Rata-rata begitu. Wonten ting beberapa masalah sing hukumnya boten sami. Ngantos tegene kitab Al-Faraidil Bahiyah dipun jelasaken wasyakku wadh-dhannu bi maknan fardhi fi kutubil fikhi bi ghairi jahdi. Jadi syak kalih dzan bi maknan wahid. Artinya hukum-hukum ini bodoh. Ya orang segera bodoh. Misalnya kayak gitu. Ketika dia berhaji lewat laut, kalau dia masih syak, bodoh bersih selamat dan tidak, niki gak kena lewat laut. Tapi kalau duit dzan selamat 75% selamat, betul apa-apa. Dalam masalah niki berarti syak kalian dzan hukumnya beda. Tapi rata-rata sami. Jenengan mamang nalikane sholat, lagi contohnya bodoh. 3 rakaat apa wis 4 rakaat. Niki baik sampean mantep setengah wis 4 rakaat, tapi semono tarodud iki tetep kudu ditambah pinten 1 rakaat. Berarti syak kalian dzan hukumipun sami. Ngoten, makane cara kaidah tiap wong mamang siti apa akeh iya dan tidak berarti asli ini siti. Ngakoni apa gak berarti boten. Wa haitsuma syakkam rukun hal fa'ala aula fal aslu annahu lam yaf'ala aw fil qalili wal katsiri humila alal qalili hasba ma ta'assala. Mamang berupa 4 berarti nanti walaupun sampai darajatul dzan lah niku rata-rata dipake bae ngoten niku. Lah masalah iki Syekh ngendika awas ojo sampai sumpah, ojo sampai nyegeseni cuma berdasarkan kalian dzan sampean walaupun dzan itu ghalib begitu. Kabarnya ngoten terus wani sumpah wallahi ngeten berdasar apa nomor enggak dzanku biasanya ngoten kok. Nah itu jangan. Walaupun dzan itu ghalib, nyekseni juga jangan. Jadi maknanya ojo sumpah kecuali ala amrin sing benar-benar dipun yakini. Ojo nyekseni kecuali ala amrin mutayaqqan. Saniki misalnya dene. Sampeyan roh bocah. Ketika wonten barang ilang. Sampeyan roh paham wajah anak koyo ngene iki biasane nyolong. Terus sampeyan sumpah wallahi ya ada sing nyolong. Ampun. Mboten kena. Ala muktadzan gak boleh. Walaupun itu ghalib. Dari wajah kan pinter polisi wis ro ternyata ini boten asal iki pun. Keamanan pondok paham iki yo dan tidak pamit kulinari. Nah, biasanya didelok iki bingung jawab ini terus alamat. Tapi kalau terjadi seperti itu ojo sumpah dan lampun ojo nyekseni. Aku nyekseni, nah iku sing nolong. Lurus sampean gak, tapi bentuknya wajah itu wajah wong wedi lah niki boten kena. Niki jenenge tasyhada ala muqtadha
don. Kalau berdasarkan don saja nggak boleh, apalagi berdasarkan wahm dan nopo syak nambah mimbabi au ini kejadian fadlan anil wahmi wasyak. Wa idza akhadta mala muslimin biyamini fal wajibu alaika raddu ma akhadtahu wa takfiru yaminika. Wa idza akhadta lan nalikane ngalap sira mala muslimin ing bondone wong Islam biyaminika kelawan sumpah sira fal wajibu mongko utahi perkara sing wajib alaika ing atase sira raddu ma iku balekaken perkara akhadtahu kang ngalap sira ing ma wa takfiru yamini lan bayari kafarah sumpah sira. Boten sedikit itu dunia niki tiang zalim, tiang menguasai harta tiang lintur itu boten sedikit. Sebetulnya pun Kanjeng Nabi pun nyukani dakwah gambaran ketika Kanjeng Nabi nyukani keputusan teks tunggal tiang berdasarkan zahir, misalnya kiabai sumpah wani mudda alaika wani sumpah kiabai wani sumpah kan iki kok perkara sing didakwai ane mudda ape dihukumi wae muddai. Tapi kan Nabi juga pun jelasaken gambile ngoten nyukani hukum kaya ngeten iki bihasabil dhahir. Nak panten gak cocok karo kenyataan itu hakikate akta ulahu naran. Lho ngoten. Berarti padha karo puwaina pondro rokok. Maknane begini. Kalau wonten tiyang dakwa diawaan kok sampai terus sumpah lan hakim mutusi nak barang sing didakwa wae sing sumpah begitu. Tapi kenyataan boten iki sumpah goroh niki hakikate piyambake padha jipuk karo jipuk hakim wong liya lan itu boten badi halal. Walaupun piyambake sumpah tetep milik wong liya. Kalau ulangi, Zaid ngomong, "Ya Bakar, iki tanah tanahku." Bakar di saksimu, nggak punya saksi. Ayo sampean kalau anu sumpah, Bakar gak belum sumpah. Sumpah dikembalikan tinggi Zaid. Akhirnya bersumpah, muddai ya nih Zaid nih. Bakar mudda'a, langsung hakim mutusna berarti tanah wa Zaid. Niki walaupun keputusan hakim kaya ngeten, tapi tetep niki bener halal. Iki miliki wong. Jadi tidak masalah urusan kaya tanah kaya niki. Niku saestu. Jenenge mal tetep dihargai. Uang diharamno nguasani hartane wong liya walaupun lewat torik sing zahiri halal, tapi secara syar'i itu tetap haram. Nah, kula ora matur ngeten iki kathah kadang lewat sumpah kaya ngeten iki. Kadang-kadang gak usah lewat sumpah dipaculi tiap hari motor ngeten tombone dadi akhirnya mentek. Niku wonten ancaman ingkang sangat agung wong sing kaya ngoten niku engko teng dinten kiamat dikalungi tanah sing dipun pendet ngantos sat atau bakot diperno kabeh. Mane sing hati-hati timbang kita ngambil tanah wong sakilan tapi bahayane kaya ngoten aduh mending kita sing ngalah. Jadi kalau bangun atau nopo, kalau memang harus dipasno, niki mungkin payon atau nopo niki ojo sampai tinggure tanah yang itu. Makanya cara aturan fikih tanah ngantos ngisor pol, ngantos awang-awang sampai ke langit itu milik tanah, sing duwe tanah niku. Misalnya kayak gitu, tanah sak meter. Niki bagian dhuwur al hawa niku milik niki. Lalu jenengan bangun terus ngantos di mangklung ngeten berarti bodoh karo teng dhuwure tanah iki ya mane kudu nyuwun izin auto yo napa jangan dadi dipres mawon artosipun ngeten sekiranya payon niki mungkin nyebloke teng tanahe jenengan ki Mbak boten teng tanahe tiyang itu tapi gara-gara sakilan mawon digawe geger kaya ngoten urung mungkin teng ngene akhirate materi saestu masalah niki. Jadi kalau kita ngomong wah harta ini nggak ono regani, memang nggak ada regani insyaallah. Tapi ketika dia jibuk hartanya wah bahaya nih. Jadi kalau ono regani nak dijibuk bahaya nih luar biasa.
Mulai ketika wonten tiyang jipuk tanah wong dengan lewat sumpah, kok dene kita sadar kepengin taubat, balik no tanah itu. Lan jenengan kudu bayar kafarah, mereka ini biar ngomong wallah iki tanahku begitu. Mulai kudu dikembalikan, lan kudu bayar kafarah. Maknane sedaya napa-napa hak yang itu sing sampeyan pendet misalnya, buat tanah apa niki iso sah to panjenengan nak pancen barang jenengan wangsul masyarakat. Subhanallah, kalau matur model kayak itu niki kata. Kadang-kadang masalah warisan boten dibagi, bagiane adik Indonesia cilik dikuasai. Kadang-kadang malih wis ngerti, oh dulure gak duwe anak, kok ngeteken wae tanda tangan tiba namane dene. Lho ngoten niku gestek macam-macam media. Cuma sebelum lo aturan, ketika panjenengan orang lain kok tahu tanah ini bukan haknya fulan Zaid dan tiba dikuasai Zaid, boleh lewat sumpah, boleh lewat langsung piye. Ini jenengan nak ditawari kon nuku aja gelem. Mereka itu berarti sekedar boten gak ada. Oke, saya ugi jenengan gak ada tanah kangge madrasah sebelah misalnya ana tanah wong ape didol. Kan tepatnya. Tapi jenengan ngerti, ini bukan tanah ini, ceritanya ono. Iki menguasai miliknya salah satu galipun kerabatnya. Walaupun surat samanya namanya kiamane, ampun purun. Surat ini atas nama boten sakit nyalano perkara sing haram oke. Saat ini kan model piwai iso lah, pokoknya sumpah mawon gitu. Ya apa iki butuh harta butuh jangan. Itu perkara ardun haram, nggak boleh jenengan pendek walaupun tuku. Perkara sing adol boten sing gada tuku perkara saking tiang sing boten gada kan boten paham. Nah niku repot masyaallah. Qala nuqaitu jingene ha'a wa kafaratuha utawi kafaratul yamin. Oh tiba wonten it'amu asyarati masakina iku muwi mangan 10 pira-pira miskin. Jadi nek jenengan tanglet ketika wonten tiyang nerjang sumpah niki kafarahe napa ngewehi mangan wong 10 likulli miskinin mudun lah mulane kalau saja makanannya mentah karena sego jadi mudun tapi likulli miskinin pada karo kafarahe wong ninggal sholat ning fidyah iki wong sing ora poso terus difidyai niku ya mentah sedaya likulli miskinin iku tetep kedue saben-saben wong miskin mudun utawi sakmud. Jadi sakmud iki ketika wong 10 niki peryamin oke. Lah nak tiang ini nerjang bolak-balik. Nggih pun gak ngitung supaya pinten mau sing terjang ngomong ini ora sumpah bisa. Nak poso ngene sewu ninggal poso mayite saulan 30 dina. Pun 1 bulan. Keluarga nih kepingin bayari fidyah. Niki 1 bulan kan berarti 30. Niki 30 mut apa bisa dikasihkan orang satu? Jawabannya kenging mergane kalau puasa tiap hari dihitung ibadah tersendiri mustaqilah. Lain kalau kafaratul yamin memang ini 10 begitu. Kalau 10 berarti harus orang 10. Nah kalau kan boten per hari 1 mut itu terus ibadah itu. Qala likulli miskinin muddun au kiswatuhu atau fitik etam atau menganggoni asyarati masakin au tahriru raqabatin atau merdeka akan budak sing tahriru raqabah sing ono karek kiswah karek etam lan nek niki boten gadah fa illam tajid mongko lamun ora nemu sapa sira Fasiyamu thalathati ayyamin ay fa'alaika siyamu thalathati ayyamin. Monggo iku ing atase sira uti poso 3 pira-pira dina. Nek mun boten mampu salah sijine perkara 3 niki, jenengan sing kerja sumpah wajib poso 3 dina. Jadi poso 3 dina niki terakhir setelah boten mampu tekene ahadi umurin salasa. Sing wonten model bayar-bayar niki boten teng yamin tok, teng yamin, teng dihar, teng masalah rusak puasa Ramadan bil jima, teng haji kata. Tamatu niki ila akhirih. Jadi kadang dia itu
Napa namine pun eling-eling kangelan iki sing pirang putih sing ngopo padha juga-juga ngoten. Dasare dia kan rapat yo sinau dadi bingung. Ngeten iki kudu bener-bener dipun murojaah, mumarosah. Kalau pas sampai ngeten iki ngeten ceritane iki kula mboten lihat napa tapi nyemangatno ngoten maksud kula. Mboten sepindah mboten PKW. Kula iku ditelepon tangkep basa ngeten iki ukuran. Lho kok ora buka dhewe, kadang mereka wis hadir nang majelis akad, majelis wong akeh, bingung. SMS cepet balas lho ngoten. Saya situ macam-macam konco kan gak ada. Lah ngoten kan biasake. Ya apa meneh ya iki golek saya sepi tak telepon wae ngoten. Kadang orang ngaji ke Jakarta mungkin dia baik kan jogo. Mosok kiai takok. Soalnya direpot sing wong lali nggih, wong lali ya napa. Kalau nanti cerita ke jenengan, Mbak Fakih Mas Kumambang kurang apa alim. Allah Fakih, alim. Zaman Mbak Hashim, sampai ngerot Mbak Hashim, Masya Allah, tapi saling hormati. Ini Mbak Fakih nanti terus saya cerita, bener bahwa kalau diceritakan sebagian guru-guru. Mbak jenengan ini pun diaturi pas tindakan, mlebu masjid, orang ngaku Kiai Fakih. Kau orang wani khutbah, diaturi khutbah. Mbak Fakih gak persiapan. Biasanya itu nak tinggi di tempat khotbah kan ngoten buku nih kok cara kuno ngoten. Kok ora ono buku khotbah. Niki tak pakai supe, rupane khotbah iku pira lali. Padahal kiai gede supe, jenenge supe opo iki. Tapi wong pinter ya. Nuwun sewu kula kersa berpurun khotbah kalau memang jenengan iki ahli sunnah wal jamaah. Nah jenengan ke ahli sunnah aku gak gelem khotbah. Ngoten pidato. Tondo tenggere nak jenengan ahli sunnah duwe kitab Sulam Taufik. Pendetakan kuping. Pendet nek buka bab coba ora-ora ngeten. Oke, tok wis ngene wong alim. Akhir ben ora lali tinadzono. Hasil sabrun waro'an adaban dawim saharun tajidil amalan. Hasil itu hamdalah. Sabrun sholawat. Hasil sabrun adaban ayat minal Quran. Hasil sabrun waro'an wasiat adaban ayat dawim doa dawim saharun tajidil. Jadi diringkes lan dimasukno teman-teman semangku nasihat hasil sabrun sing sabar pirai sing duwe tata krama melek dalu niki nasihat kabeh tapi niku isyarah kabeh teng arkanul khutbah. Mari niku jenengan saged betul teng pundi-pundi kitab cilik mataan dadi nek pas kepergok niku ben mboten mulane kiai iku kudu duwe khutbah nikah duwe yasin duwe tahlil talqin aja lali niku. Kalau hebat bahwa emang nalikane ngawas kok dijawi biyen zaman tesih alit kali Mbah Zubair pun dilatih ngoten-ngoten niku sing apa masalah sing sering terjadi di masyarakat dari mulai cilik mau diurui nyembelih korban diurui opo gitu jadi lho nggih upamane jenengan kiai kon nalih gak apal ya opo terus ana khotbah nikah liyane gak ana sing nganu jenengan sifat khotbah mosok sampe mulai kiri tapi sama dia lebih pintar tuh HP adalah baterainya tahu mas dari dia pun betul-betul sedangkan cerita manis juga dengan acara di langitan berdoa sekalipun di langitan bapak walaupun kiai ramu diaturi maos yasin wes dilalui wonten buku yasin di wonten diaturi wajah lakon dilalami salembar kopi hilang ya ini nak bareng sakit apa tapi nak mimpin dia kan grogi hilang akhirnya nopo sebelah waktu kenalan kurang sakit sesuatu pun ngomong sampai memang tadi itu terjadi mulanya jaringan kudu siap mawon ini Likuli miskinin dan cingin itu yang bukan suke Likuli miskinin muddun au kiswatuhum au tahriru waqata fa in lam tajid fasiyamu thalathati ayyam. Aku ya itu pernah cerita jadi kan persowong alim kenyaman syarat 12 bulan karena kata ngarang manasik saya ini dicetak tapi kalau tidak ada 14 dari segera rasa mualim kita berkata Zaidunatul Elkoh lan itu haji mungkin haji pertama
Kapan haji itu kan wonten tiyang mriku sing antar biyen namine Syekh atau napa ngoten. Lha niku Syekh Abdullah niki sing wis ngarang kitab manasik. Niku isih klintu. Mlebune sunate kan butuh kopak bani Syekh. Bapak dia mlebu gitu. Syekh sing sunat mlebu pintu niku. Sing nguruki sing gaet iki, sing boten ulama. Lho ngoten niku pergane kalah biasa begitu. Imam Abu Hanifah pas syukur ngetokno rambutnya tingene tiyang cukur niki Abu Yazid itu. Sing ditokno sing sisa kiku. Syekh nak cukur sing tengah kene nyuwun sewu lho padahal imam niki lho mboten perkara kurang napa kulino. Sakit-sakit jenengan mboten. Kok maci kena niki kalah kali mutin. Nyuwun sewu. Niki ngurusine gitu lho begitu. Perkara kirang biasa begitu. Qala wa iyyaka lan wajhu sira summa iyyaka monggo kari-kari wajhu sira wal yamina ing sumpah al fajir takkan lanjut aja sampai sumpah lanjut sumpah goro aja sampai jenengan gadah barang teng peken disati sanjang ben tiange purun wallahi aku ulaan iki lho regane mur sak menten 1.000 kok mentolong jenengan nyang 1.000 ulaan kula 1.000 wallahi ini gede sarwa padahal kurangane sangang bu wis kalau kowe kanca dhewe gak apa-apa pengen 1.000 lho ngoten lho ngeten iki jenenge yamin atau yamin sing digawe ngambil hakik yang lintu auzubillah dosane akeh mulane jenenge yamin humus ana apa kok diarani humus keranten mlebetaken nang ngebesno tiange ten rokok ngantos pasar niki dihukumi elek-elek tempat mereka diberiku sering terjadi yamin kadhibah sumpah sing koroh kanjeng Nabi ditanggelti kanjeng Nabi putih tempat sing paling sae intallah kanjeng Nabi tesih mboten jawab tesih dereng mboten jawaban kanjeng Nabi tanggelti Sayyidina Jibril tesih mboten semerap tanggelti Gusti Allah dipun sukani jawaban paling api-api khairul biqa niki Mas jid elek-elek tempat pasar nopo kok elek-elek tempat pasar tiba-tiba mriku wonten yamin fajiro kata sing kadang go sumpah go lan litu-litune ngoten wal yamin al fajiro fa inna mungkostune al yamin al fajiro iku tadamu ninggal apa yamin ad-diyara ing piro-piro omah atau tiso balati ahale piro-piro rusak ay kharaban tegese rusak dadi rusak omah dadi rusak iki wa tagmisu lan ngeblesaken yamin fajiro sahibah ing wong sing duwe yamin finari jahannam ing dalam neraka jahannam jadi nak ngertos kaya ngeten iki sing paling apik wis gak usah kakean napa sumpah niku saestu. Nah terus ya apa nak sumpah ini bojo ngamuk kadang ini bagi yang bersambutan bagi yang kan kadang ngoten Pak kok telat tekani kok bisa main kawin meneh kok wallahi orang mendoa nemen ini apa nanggatnya tadi lagi ruwet selain aku modalnya orang sah wallah kok bahaya tadi kadang-kadang dikela tadi ya wis mau kok konco lah ngoten bojo kan ya konco lho bener kok mulu jenengan lho ya wal hadaru tawati kullu hadari yasakabani wati iku min syahadati zuri saking penyaksian goro ada nampak syahadati zur jaksani goro mau yamin fajir syahadati zur auzubillah kok wani ini nyaksani siap saya apa ibu sini mendatangkan saksi senyaksani ini jelas ngerti ini bukan tanahnya siapa lho kok siap iki tanah fulan aku roh nyaksani orang karo-karuan akhirnya ditano karo hakim wong dene duwe saksi lah niki jenenge syahadati zur fa innaha muqassam syahadati zur iku min akbaril kabair setengah saking luwih gedene pira-pira dosa gede niku kan ngantos al-Imam Ibnu Hajar al-Haytami rahimahullah ta'ala ngumpulno teng kitab naminipun Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullah ta'ala duwe kitab naminipun Al-Kabair. Niki ngurut dosa-dosa gede.
Jadi cara ulama sing ahli tahqiq dosa niku memang wonten sing cilik, wonten sing gedhe. Dan nanti kali ting Japul Jawa mek lan lidu-lidu. Lah urutane piro dosa gedhe niku ulama juga khilaf. Urutno niku pinten kadahe, tapi jelas kata paling gede-gede dosa iki punika asyirk. Nak niki mboten disepuro kali Allah Ta'ala asalkan kiambake mati dalam keadaan syirik. Tapi nak kiambake itu seurip terus tobat ninggal syirik saged disepuro. Jadi innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Jadi mboten disepuro perkara wong syirik iki syirik. Auzubillah. Lan wong niku padha wedi saking niki. Kadang-kadang syirik niki kufur niku hubungan kali ati lho. Mereka ini mukabilin apa iman. Jadi kalau wonten taradud kedhi mawon dadi kufur. Auzubillah min dzalik. Ane kita nih keng ngatah-ngatah ndonga nyuwun husnul khotimah. Ndonga-ndonga ngangge dongane ulama sing pun didhawuhna mujarab kami husnul khotimah niku ngoten iki. Nak mun syirik auzubillah paling gede-gedene dosa. Lho kok delalah niki sing jenenge sumpah niki dibarengno syahadatuz zur kok sumpah napa penyaksian kok dibarengno kalian syirik. Setelah dipun hitung kali kanjeng Nabi gede-gede dosa niki syirik kok ala wa syahadatuz zur pola balik penyaksian sing koro termasuk meneh niki kula sampaikan karena kula agak penting kadang sumpah inggih punika lali teng Al-Qur'anul Karim. Sak ayat basa surat niki dosa gedhe. Kadang jenengan waktu tesih alit duwe apalan teng langgar juz amma. Niki nak pancen nampe lali samangke dadi niku dosa napa? Dosa gedhe. Dosa gedhe. Mulane walaupun sithik walaupun niku cuma sak ayat. Nggih. Nak sekirane tiyang niku boten saged njaga Quran, gak usah macam-macam apa ngapal. Kuatos nanti ngapalno tapi tiba boten saged njaga nambah dosa ora tok ganjaran. Kula sukani dawuh uridat alayya dzunubu ummati. Dosane umatku iku diketok nang aku. Kanjeng Nabi diaturi dosa. Uridat alayya dzunubu ummati. Falam arodzamban a'adzam min ayatin minal Qur'an aw suratin utiyaha rajulun tsumma nasiyaha aw kama qala. Aku gak ro dosa sing luwih gedhe tenimbang dosane wong sing apal ayat atau surat Quran kemudian supi. Jadi lali sa ayat, lali sa surat apa meneh kabeh iki dosane gedhe sakit-gedhe ini. Nah terus akhirnya dibahas dosa gedhe iki terus apa tiap hari berarti tambah dosane. Wong wonten keterangan jare wong nak dosa kudu ndang taubat. Nak dosane rupa lali Quran kan taubatnya kudu diapalno meneh. Lah iki ora gelem ngapalno meneh sibuk mawon. Apa berarti tiap hari ya dosa, dosane boten taubat. Summa dzunubu indahum kismani. Saghiratun apa kabiratun saghiratun wasani atau kabiratun saghiratun wasani minhul matab wajibun fil hal. Ya, minhul matab wajib taubat fil hal boten kena diundur. Lagi apa? Wonten sing dakwahaken ketika kiamake boten dan balik ngapalo meneh boten dan taubat itu dosa. Tapi dosanya terus gede gitu. Boten kok terus tiap detik dosa, tapi dosanya terus jadi gede lha mek padha. Lah mboten nak mudah-mudah terus. Mulane nak pancen boten siap jogo sepaya tapi serasa ngapalno. Sing penting itu jane maca. Jadi ada apalah tiap hari sajus ya alhamdulillah ke. Sajus sampai paham bisa. Kamning qari'in bil Qur'an wal Qur'an yal'an. Kadang tiang maca Quran tapi untuk laknat. Misale nopo? Misale ki ambake maca apal tapi ora gelem nglakoni utawa mboten purun terus akhire lali. Mulane wae kula sampeno ta'ahadu hadzal Qur'an wallazi nafsu Muhammadin biyadi lahu asyaddu tafallutan minal ibil fi uquliha. Luwih nemen uculane tenimbang unta. Nah, jadi kan mungkin tahu apa rojus. Waktu nak SD kadang diurui sari lagi usumi. Pengapal Quran tek SD kudu untuk sampai ini. Diweki program koyo ngoten ku justru gak rame.
Tapi kadang boten mikir kowe iki nang terlojo sisa njogo ta ora anakku lan begitu. Ane butuh saestu dipun angen-angen dipun pikir saestu sak nyemplung mergane berat yang hafal Quran. Apa meneh wong wedok hafal Quran dan delalah untuk bojo gak ana kesempatan murajaah karena dijak teng sabin mawon. Lah ayo napa. Jadi wong hafal Quran itu paling tidak bojone niki saking nyukani tempat wekdal kangge murajaah. Aja dikongkoni tok. Sing lanang kudu siap sing mergawe. Niki tok Quran ya mulya ya kudu tanggung jawab kenapa milih puja Al-Quran. Kudu mikir-mikir kowe iki aku iso ta njogo Quran iki lho. Badhe ngongkon ucap-ucapane ngongkon akeh no kopi mau pikir-pikir rutin antek waktu niki ngoten. Kok masak mulai iso kapan murojaah ini. Bisa dikongkon ke sawah ngirim, bisa dikongkon ke pasar. Ya lali Quran iki. Kala nopo iku jenenge wa idza kana lan nalikane ana kitmanu syahadati apa nyimpen syahadat iku minal Allah. Setengah saya kira-kira dosa gede agung famadzanu mongko utek apa iku penyono iftira'iha kawan gawe-gawe syahadat. Ya apa saiki nyimpen penyaksian mau dosa gede apa meneh gawe-gawe. Wonten kejadian jenengan semerap, jenengan boten purun nyakseni iki boten sae, boten wae. Apa meneh gawe nas'alullah nyuwun ingsun ing Allah taala al-afiyata ingkang sawa salamat dalam selamat qabla husulin najamah ing dalem sadurunge hasil ketun wallahu taala alam alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ja'al istima'ana hadza istima'an mubarakan wa rifana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la taj'alna ummina wala ma'ana wala ilaina syaqiyyan محرومة اللهم إنا نسألك يا الله أن ترزقنا دعاء مستجابا يا الله يا كريم اللهم أكرمنا بنور العلم وبنور اليقين وبنور المعرفة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة